Gus, ngapunten, lari-lari rantau niku bukan orang baik-baik sedaya Gus. Tendikit kadang kula nggih mendem, tenang ya bro, los bro. Los, wis Allah gawe lakon ngunundur bimaneh, aku yakin. Seberapapun nilai tanduran elemu, saya yakin dan selalu kami berdoa. Mudah-mudahan segera diturunkan hidayah sehingga menjadi orang baik-baik. Alhamdulillah. Aja ngenteni wong apik. Nek awakmu pengin tumindak apik, ngono dirungokne tenan ya Tun ya. Ya Sri ya. Yo Tun teko beka. Alhamdulillah keenek. Yo Parmi enek yo. Endi yo Parmi? Nang buri. Selamat gak kelong duit gondok ya Allah. Wis muga-muga dienteng ne lakone awake dhewe karo Gusti Allah. Gak ana nang donya sing kekal, gak ana nang donya sing langgeng, ora ana. Mo akhirat walal akhiratu khair wa abqa, kehidupan yang kekal, kehidupan sing langgeng, papan panggonane duduk nang donya nggir, ning langgeng besok papan panggonane ana nang alam kelanggeng, kelanggengan. Makanya jangan pernah Anda merasa kecil hati. Gus, kula sakniki diarani wong elek. Tenang, Bro. Gus, kula niku sakniki dianggap tiyang sing sak elek-elek wong sak songo wareng, ora masalah. Wong sik ngarani sik menungso ae kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Di hadapan Allah, semua yang akan menjadi final terakhir, Allah yang akan menilai semua perbuatan kalian. Elek mungkin menungso, durung mesti elek mungkin Gusti Allah. Apik mungkin menungso, durung mesti apik mungkin Gusti Allah. Teruslah Anda menanam kebaikan, terus Anda menanam kebajikan. Hambakmu semonogo ya diajeng ya nduk ya. Ya nduk ya. Saiso-isone ya nduk ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis ngene gak apa-apa nyedek ngene ya jeng ya. Sampean seneng dulu aku nang dhuwur panggung apa nang ngisor. Enak menyatu berbaur ngono ya nduk ya. Heeh, arep piye-piye aku ya kudu roh, aku wong Jawa nduk. Nggih napa mboten? Lamun sampeyan dulur-dulur kae sing fotone dipajang karo bocah-bocah sing lunga nang luar, lamun dhewe ning kene ya mesti lungguh ngisor kaya sampeyan. Nggih napa mboten? Aku wong Jawa roh ora pantes. Wong juragan, sampean juragan kula, sampean bendoro kula, sampean niku bos kula. Wong kene kula niku namung babune sampean, kula niku jongose sampean, kula pembantune sampean. Mergo nek kene sampean ora nek sing mbayari aku, Nduk. Kamu kenapa mengguyu? Halo. Lenggeh napa mboten? Nah, sampean ki juragan bos. Lah aku kok angkruk-angkruk ning dhuwur ora ndek duga, nggih mboten? Niku kula, mboten nggih? Makanya dengan berbaur seperti enak, alhamdulillah rasa bersatu semakin melekat. Oke? Bersatu kita, bersatu kita, bercerai kawin lagi bahmu kuwi. Wah, sembrono. Bersatu kita teguh. Islam mengharapkan persatuan dan kesatuan. Allah pun mendawuhkan sajroning Quran, God. Berpegang teguhlah kalian kepada Allah, kepada agama Allah, tali Allah. Islam dadek wong rukun, orang dadek wong gegeran. Islam dadek wong bersatu, bukan Islam menanam permusuhan. Nek wis awake dhewe wong Islam, sebisa mungkin awake dhewe kudu gelem urip ru. Merga Islam duwe sing arane rukun. Rukun. Paham? Sik kono, Bro, duwe apa, Bro? Duwe rukun. Rukun berarti wong Islam siji lan sijine kudu gelem ru. Nggih, napa mboten? Sing rukune sapa? Sing rukune awake dhewe mergo Gusti Allah. Lewat apa? Lewat syahadate. Lewat napa? Lewat salate. Lewat napa? Lewat posone. Lewat apa? Lewat zakate. Lewat apa? Lewat hajine. Mohon maaf. Awake dhewe iki wong Islam kudu gelem rukun, kudu gelem bersatu. Tapi kenapa sekarang terjadi Islam podo Islam gak gelem rukun?
Islam podo Islam perangkar PDW, Islam podo Islam gembira mencari kebenaran tanpa alasan, perang dalil, saling mengelokkan, saling menggundam, saling memaido, saling menyocot. Oke, gini pembetan, gini pembetan. Lho niki buat apa sing digoleki apa? Sampean salate yo nang kiblat, aku yo madhep kiblat. Sampean syahadat, aku yo syahadat. Anda puasa, kita juga berpuasa. Apalagi yang kau cari? Perbedaan jangan kau cari, Bro. Kebersamaan yang harus kita kedepankan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah saiki ora nduk gapleki Islam padha Islam wis ora gelem ru. Nggih napa mboten? Rumangsa sing paling ben, rumangsa sing paling wis ora usah ngono, awake dhewe sik menungso, ngibadahku ditampa lan orane ora roh, kabeh dadi rahasiane Gusti. Apa-apa salat ngibadah dhewe ora roh ditampa lan orane, kenapa awake dhewe gegeran dhewe-dhewe? Nggih napa mboten? Mbok yo jangan kau cari perbedaan, ayo mencari kebersamaan, ayo mengedepankan kerukunan. Wong wis genah rukun is berarti wong Islam podo Islame kongkon sing rukun. Gak ngombe aku. Halo? Halo? Saiki ora eker-ekeran. Tok, nggih napa mboten? Duh, nek Islam iki siji, alirane sing A. Nggih napa mboten? Lho, apa tidak boleh go sing larang ya sapa? Koe arep Muhammadiyah ora enek sing larang. Sampeyan NU ya mong. Sampeyan dadi wong MTA ora masalah. Sampeyan gondelen kon LDII monggo, sing penting padha ru. Wis ora usah golek benere dhewe. Elingono yen sliramu sik menung. Al insanu mahalul khata wa nisi. Manungsa gone salah, manungsa gone luput, dudu gone bener. Sing bener kuwi mok ngarsane Gusti. Luwih becik dadi wong Jawa ngger. Napa Gus? Luwih becik rebut salah timbangane rebut ben. Rebut bener dadekne kerekeran, rebut bener dadekne padudon, rebut bener saling menghujat, rebut bener saling menggulingkan, menjatuhkan. Ning nek rebut salah, selesai damai. Rahmatan lil alamin kuwi rebutan salah. Rahmatan lil alamin duduk rebutan bener. Halo. Mulak nombale onang filosofi prinsipe wong jo. Lindu kek gaya potong gerger. Tak rungok nekait mukamu engkel-engkelan. Tok, gini mau betul. Luweh apik dadi wong ngonongger. Luweh apik merebut salah timbangane rebut. Nek rebut salah kabeh lenggono alhamdulillah. Perselisihan damai terciptakan mergo rebutan sah. Nggih napa mboten? Lah saiki sing dadekne geger iki rebutan salah apa rebutan bener? Nggih napa mboten? Rahmatan lil alamin kuwi aja rebutan bener. Karena apa? Kebenaran hakiki hanya milik Allah. Menungso gone salah, menungso gone luput, luweh becik rebut salah, selesai. Wis aman seduluran tetep nggih napa mboten? Gembrahe perkara dulur kadang kan merebut bener to, Nduk. Gegeran siji lan sijine rata-rata disulut dengan rebut ben. Nggih napa mboten? Islam sing tenanan. Islam sing sejati, Islam sejati tenanan iku sing pripun, Gus? Islam yang rahmatan lil. Dadi wong Islam sing iso ngayomi tangga kiwa tengenmu. Dadi wong Islam sing iso ngrangkul wong-wong elek. Dadi wong Islam sing iso dadi penyejuk orang-orang yang berseberangan dengan kita. Dadi wong Islam sing rangkul, dadi Islam sing ngopeni, dadi Islam sing ngumpuli, dadi Islam sing dingin,
jadilah orang-orang Islam yang kehadiranmu dirindukan oleh orang banyak. Lerkado hadirnya baginda Rasul. Sapa muni omplong mau? Suluk penak-penak omplong. Gaplek itu nanae wareng kisane. Reng! Wareng! Hei! Bah, kaya sing buri bih, ketok reng kepo gak kaya? Gak ketok. Peteng, yo. Kurang benter. Iki kan untuk evaluasi panitia, ya berandu. Kan tahun depan sono neh, gini mau betul. Loh, kok aku bangga, sepenuh aku sing ditekak nih neh. Allahumma. Amin. Ngono ya paham ya dulur nggih. Rahmatan Islam yang rahmatan lil alamin adalah Islam yang mengedepankan persatuan dan kesatuan. Kaya dene Nahdlatul. Nggih napa mboten? NKRI harga mati bersatu tenanan nggih napa mboten? Makanya Nahdlatul Ulama harus mampu menjadi garda terdepan untuk lahirnya Islam yang rahmatan lil ngono. Halo. Halo. Wong NU iki dimorne sapa iso kok, Nduk? Nggih, napa mboten? Wong Nahdlatul Ulama itu dikumpulne sapa? Oke. Nggih, napa mboten? Wong NU kan ngumpuli wong liya agama iso. Wong NU kan kumpul wong Kristen oke, wong Hindu oke, wong Buddha gak masalah, wong Cina ayo. Mergo NU harus mampu menciptakan kehidupan umat manusia yang rahmatan lil. Nggih napa mboten? Itulah Nahdlatul Ulama. Makanya saya mohon, ayo amaliah Nahdlatul Ulama sing wis ana nang songo wareng, ayo dipertahankan. Sing tahlilan tetep tahlilono, sing selawatan langgengno selawatane, sing istighosah langgengno istighosahe, sing tibaan langgengno tibaane. Ngono ya Bro ya. Sehingga apa? Amaliah amalah kalian akan tetap menjadi pengayomi, pelindungi awake dhewe. Nek perkara dosa kabeh menungso papan panggonane. Mulane nek wis menungso dosa marang Gusti Kang akhirnya jagat jaluk sepuro sura marang Gusti. Ketika kamu punya dosa kepada Allah, segeralah Anda bertobat kepada Allah. Istighfar wajanan, selawat wajanan, tanduran kebagusan tanduran, kanggo apa? Kanggo nutupi penggawean sing aja mbok iso gawe reget atimu dina iki gawe reget. Ayo sesuk nang diresiki. Dina iki uga nek perlu nang diresiki. Wi. Nduk. Aja iso mbok gawe re. Aja mbok iso gawe rek. Iso ngresi ya iso gawe reget ya kudu iso ngresi. Ora ngono to nduk, jajal to jugan kok koyo ngono latar kok reget koyo ngono. Nek wis mbah-mbah dhewe ibuke dhewe latar reget mesti njukuk sak ndang disapon resik napa mboten? Resik napa mboten? Resik ora kober regetan terus disawang awake dhewe ning latar dhewe-dhewe. Ngene napa mboten? Induk jajal to len, Ger. Jugan kalau nak ruwek gede kaya ngono, gek ndang ayun njukuk kel. Akhirnya dikelut, dikeluti disapon. Dadi resik napa mboten? Nduk, Ger, sok mben nduk riyo nduk, kaca-kaca nang ngarep kae gek ndang ayo diresik. Bleduk-bleduk kae nduk sing nemplek ayo ndang dium. Supaya apa reget bleduk gak kok bernemplek nang gane kok. Dadi yo menungso ngono, Bro. Aja seneng nyelengi kok nyelengi dosa, nyelengi salah. Aja, ayo belajar nyelengi kebagusan. Nilai satu kebaikan di celengono, sekecil apapun kebaikan jadikanlah celengan awake dhewe. Nek iso gawe reget awakmu ya kudu tanggung jawab, kudu iso gawe re. Nggih napa mboten? Saat ini Anda berbuat salah, langsung istighfar kepada Allah. Saat ini Anda berbuat dosa, jangan ngenteni besok-besok lusa tahun akan datang. Ojo, saat ini berbuat dosa, saat ini juga kita istighfar jaluk neng Gusti Allah, jaluk sepuro neng Gusti Allah. Saat ini kita berbuat salah, saat ini kita berbuat dosa, tanam kebaikan sebanyak mungkin. Siji Allah 10 kebagusan. Akeh endi nduk?
Wei, kenapa kamu diam? Kenapa kamu mendomblong? Wei, iki jan nenek wonge ora ta ya. Sik to, Nduk, aku mau ki tekok, ki kok padha nyawang ra iku bingung kok emben terkesima ngono to, Nduk. Jabang bayi, ya Allah, aku kan tekok to, Nduk. 10 tanduran apik karo siji tanduran elek okeh ndi? Akeh tanduran apik sing se sing siji kurukan ora ke. Nggih napa mboten? 10 nilai kebaikan yang kau lakukan, 1 kesalahan kau lakukan, sing songo bakal nguruki sing siji, Nduk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Iki mungguwe Gusti. Neng nek mungguwe menungso berbalik. Nggih napa mboten? Panas setahun hilang gara-gara udan sedih. Nggih napa mboten? Dengan cara apa manusia menghinakan manusia? Dengan cara kui mau percuma omongi pada salai mo sito. Api e 100, api e 10, sing 10 mungguwe menungso ora ketok. Alhamdulillah. Mergo sing songo pancen didelik nih ngersane Gusti. Manusia hanya menilai percuma. Padahal kesalahan kita 1, kebaikan kita 10, kebaikan kita 90. Tapi tidak dinilai oleh orang. Bangga, senanglah kalian. Mergo sing songo disimpen Allah. Sing songo dadi celengane awake dhewe ning Gusti Allah. Dene menungso gampang gunem nyocot lan maido. Aja mbok lawan ning syukurana alhamdulillah. Halo. Halo. Oi. Terus, Nduk. Terus tak dongakno muga-muga renek sing blet nguyuh ya, Nduk, ya. Wong gaplek ya ora diamini malah diguyu. Halo. Ngono ya, Jeng ya. Ya Allah, terus iki, Nduk. Sampai jam piro enake iki, Nduk? Sak jam setengah kurang. Rong jam setengah. Sam wong songo wareng ki senengan sing dawa-dawa pondek-dek to, Nduk. Jabang bayi. Senengane sing dawa-dawa. Ya Allah, Dek kowe krungu apa ora kowe, Dek? Wis ora masalah dawa ning sing manfaat ngono, Nduk ya. Dawa umure barokah. Dawa ngajine manfaat. Dawa umure ngibadah. Allahumma amin. Sepiro dosamu marang Gusti kang akarya jagat ngger. Kalawan tobat nyoto Gusti bakal paring sinapura. Intine apa to, Nduk? Jauh lebih mudah Anda berbuat dosa salah kepada Allah timbang ini kuwi gawe dosa marang sak padha pada. Lho, maksud jenengan pripun to, Gus? Elah penak Gusti Allah ki loman kok, Nduk. Gusti Allah welas asih, Gusti Allah loman, Gusti Allah maha penerima tau. Maha penerima tau, sepiro dosamu ning Gusti Allah nek kowe tobat nyoto di sinapura selesai. Ning nek wis dosamu karo tangga kiwa tengenmu durung mesti menungso anane malah ngluwihi Gusti. Nggih napa mboten? Dosamu kepada Allah mudah untuk diampuni, tapi dosamu kepada sesama manusia iki sing angel. Mulane sing ati-ati nek dosa marang Allah kalawan tobat nyoto nandur kebagusan di sinapura. Nek dosa sing mbok gawe karo wong tuwa sanak kadang tangga kiwa lan tengen, tidak cukup kamu minta ampun kepada Allah. Wong dosamu karo Sutini, dosamu ki karo Parni, dosamu ki karo Tuti, kok kowe njaluk sepura nang aku? Salah ala. Proyek ini pripun? Ayo dodok sepuro halal biha silaturah ngelebur do. Halo. Halal saling halal menghalalkan. Dosamu sing mbok gawe ayo ndang jaluk sepuh. Saiki kowe enggak salah karo tonggo ndang jaluk se. Kowe gawe salah karo ngarep omah ndang jaluk sepuh. Kowe gawe salah karo mburi omah ndang jaluk sepuh. Kowe gawe salah karo tangga mukiwa tengen omah ndang jaluk sepuh. Aja nyelengi dosa, Nduk.
Bu, tak rungone sampean iki padu karo Bu Ditun. Heeh, lha nyapa to, Nduk? Bu, mbok nyendang jaluk sepuro to, Bu? Gah, sok ben Nduk ngenteni taun ngarep riyaya. Lha iki padhe karo nyelengi-nyelengi, Duk. Kelumpuk nek kelumpuk-kelumpuk, Duk. Ya nek taun ngarep awake dhewe sik urip, Bu, nek gak matine dhewe nggendol ngindit mondong, Duk. Dosa ini dengar sana Gusti Allah wis di sana pura kok. Dosa kalian kepada Allah sudah diampuni. Tapi dosa kalian sesama manusia, jangan pernah kau minta ampun kepada Allah. Gugur lebur dosa. Nek wis awakmu teko dodok jaluk sepuh. Mula nedino iki salah awak mendang jaluk oh sepuh. Ojo ngenteni su'mbet. Ojo ngenteni tahun ngarep. Rata-rata. Dosane marang sak podo padane gak tau mbok pikirne nduk. Rata-rata manusia terjebak dosa dan salah kita hanya kepada Allah Subhanahu. Neng dosa marang sak podo padane gak tau dipikirne, gak tau menjadi beban mereka, tidak pernah menjadi beban dalam hidupnya, padahal ini jauh lebih bahaya. Jauh lebih bahaya dibandingne dosamu karo Gusti. Karo Gusti, halo, paham bro? Wis kesel apa dereng? Kesel apa dereng? Los, salu ala Nabi Muhammad. Makanya hari ini kita berbuat dosa, saat ini juga awake dhewe ayo ndang jaluk sepuh. Lahir, halal biha. Tonggo muramu Islam tokger, selama mereka manusia sekalipun beda agama, tidak menjadi masalah. Lakum dinukum. Agamamu Kristen monggo, Hindu monggo, Kejawen monggo, silahkan. Agama boleh berbeda, tapi saling menghormati, saling menghargai. Toleransi dalam hidup harus tetap kita jaga. Mergo kaya sudah di batu sandungannya dewe. Dosamu karo Gusti Allah tok roto-roto sing dadi beban uripe. Ya Allah, aku yamin kok durung sholat, aku kok saya durung iso sedekah, aku durung iso lunga kaji, aku kok saya durung iso poso. Dosamu karo Gusti Allah mbok pikir terus, dadekne beban terus, padahal ini jauh lebih mudah. Luwe gampang jaluk sepuro nang Gusti Allah, sampe tobat sing tenanan, nandur kebagusan sing tenanan, selesai tobatmu ditampa Gusti Allah. Lah sing kadang mbok gawa ki dudu dosane karo Gusti Allah, ning sing dadi srimpetane awake dhewe, dosamu karo wong tu, dosamu karo tong, dosamu karo menung, iki mengetutkan. Mengetutkan ya, mengintili. Halo, nggih napa mboten? Tapi ini tidak pernah terpikirkan. Mulak mulak nojo sampai awake dhewe nyepelek nih ya nduk ya. Nyepojo sampai awake dhewe nyepelek nih. Kowe gawe dosa karo wong tua dune iki ndang jaluk sepuro. Gawe dosa karo tangga dine iki ndang jaluk sepuro. Siapapun anda, siapapun kita, salah apapun yang kita lakukan kepada sesama manusia, lintas agama, nek wis jeneng menungso tur dadekne dosa, nek iso awake dhewe ndang jaluk sepuro. Mohon maaf lahir dan batin, tidak harus menunggu datangnya Idul Fitri. Id artinya kembali fitri fitrah manusia. Kenapa demikian? Mergo awake dhewe setelah satu bulan pertedat, satu bulan penuh di bulan suci Ramadan, kita menjalankan ibadah puasa, nyemplung kawah condro di muka, dosamu sampai jaluk sepuro nang Gusti Allah lewat poso, sholat malam, tartilul Quran, sampai sholat raweh, awan poso, bengi iktikaf, jaluk sepuro nang Gusti Allah, nalikane dosamu marang Gusti kang akhirnya jagat, mbok lebur ing dina poso nggir, ngentenono titi wancine bakal teko. Nek Ramadan untuk mensucikan dosa kita dengan Allah, bulan Syawal, Idul Fitri, dalan sing kenek kanggo nglebur, sing kenek kanggo nglebur marang sak podo pada marang menungso. Mulakno silaturahim rono, silaturahim rini, Jakarta, Surabaya, Kalimantan, Bekasi, Tangerang podo mulih, mudik macet ora masalah.
Sing penting iso kumpul karo keluarga. Bagune nyambung pas seduluran maneh. Silaturahim terjangkit kembali. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha niki ada tradisi budaya ning Indonesia, wong Jawa, mulane nek wis riyaya, nek wis mari aja sulaya maneh. Kowe mari njaluk sepuro nang tuwa jogonen, mari njaluk sepuro nggene tangga jogonen. Aja saiki njaluk sepuro sesuk gawe dosa nek. Halo. Halo. Kok padha anyep kabeh? Hei. Wayahe, wayahe. Wis ngene to mbati urung tak unceki kok, Nduk. Los ki nggo kan sak dobole mau. Iya to? Lah iya aku urung dobol mulai tak jotos iki kabeh ki nggo. Delos nggih. Ya Allah, ora bendina awake dhewe ngaji, Nduk. Ya apa gak? Ora bendina awake dhewe kepethuk ngene iki, nggih napa mboten? Wong urip apa tongger sing digoleki? Siji golek tentrem ayeme ati, padange pikir, padange ati, nggih napa mboten? Aja sampe awake dhewe mati kahanane peteng, aja sampe awake dhewe dipundhut karo Allah kahanane atine dhewe peteng. Mulane bab kaya ngene iki ya penting, nggih napa mboten? Bendino isuk sore sing mbok pikir donya, awan bengi sing mbok pikir donya, akhiratmu kapan mbok pikir, salatmu kapan mbok pikir, thalabul ilmi nuntut ilmu kapan mbok pikir, nek gak pas wayahe ngene iki nggih napa mboten. Mulane alhamdulillah awake dhewe sik diparingi rahmati Gusti Allah, ora anggar wong gelem nekani pengajian ngene iki kok, Nduk. Agama iki kaya-kaya dinane iki mok kanggo umur 40 tahun munggah. Agama iki kaya-kaya pengajian ngene iki kanggo umur wong 50 tahun munggah. Nggih napa mboten? Padahal soal agama mulai anak sampai kita menjelang liang lahat menuntut ilmu niku wis dadi sunah Kanjeng Nabi. Mulak nang dindine enek pengajian budhal, Nduk, menawa kenek enek sing ditampa kanggo dandani lakune urip, ngono ya jeng ya. Tenan ya reng wareng. Reng. Bareng. Ya wis. Apa sampean njaluk apa selawat campur sari dangdut? Apa, Nduk? Apa, Nduk? Joko Tingkir. Sampean njaluk selawat dangdut campur sari. Napa? Dangdut. Oke, okay. Hei manusia. Hei manusia. Bareng no tetetetet, ngono ya. Hei manusia, nenenenenen, ngono apa gitu? Ya Allah, oke. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan, tetetetet, yang membesarkanmu, ngono tak? Ya wis, dangdut gak popo, neng nendangdutin Mbah Marama. Marama kan penuh dengan makna gini pemirsa. Oke, baiklah hadirin wal hadirat, bedhe seratin bedhe seperot. Nek kacak Madura men raden artinya cantik, men perot sampean wis roh dewi ngene ya. Mari kita merungokkan merungokkan persembahan lagu-lagu dari Gending Jamus Kalimasada yang berjudul Pangeran Katon. Hei manusia kan wong tua ya. Judule Pangeran Katon wong tu wis oke di rumahne sampai selesai sayang ya. I love you. Masuk coy, aku tak ngudut neh ya, Nduk ya. Asik coy. Hey, lagi kok malah arisan rembukan dhewe iki piye tejan iki? Dirungok nih wong ngewon kaya ini kok malah petung diwi. Aku mau jaluk lagu apa? Hei manusia. Lah iya, teretetetet. Ayo dang, teretetet. Ayo bismillah, bismillah. Niat ibadah. Sallu ala Nabi Muhammad.